Besti. Lek Dames habis bikin iklan, ora iklan Bu, piliet. Apiliat pemirsa. Ki Bestiku ben ngrasakno kok piliet iki lho. Piliat pemirsa, rasane piliat iki piye? Ah. Selain merasakan produknya, awake dhewe ya iso jualan. Jenengan. Tan kamu suka yang mana Tan? Apa? Ayo. Ambil apa? Ambil apa Tan? Sambel. Sini Tan kamu ke sini. Sana Mbak, sana Mbak. Dibaca. Ben kelihatan. Kamu tak kasih nanti Pak ada Mas Ikan asin. Aku sih ikan asin ae. Pedhe lho. Tuh, aja kasinan kok awak gak pakai anu. Apa Kita iki? niku lho, Mak. Wau baby cumi sampun rasakno. Nggih. Teri Medan, ampun Tuna candu. Saya sebelah, Mas. Niki sebelah amit-amit. Aku senengku ini. Sambel baby cumi. Lah, baby cumi ki mau sing batak. Oh, aku Iya. pengen iki. Iki Asin. asin. Iki enak nduk apa sih? Oh iya iki lho kan. Sambel ati ampela. Tuna teh Tina, tuna niki. Ampela. Tuna kaya iwak lho, iwak pindang lho, Dek. Tuna. Tuna. Nggih, Mak. Siapa ini? Ini Pak Dames lho. Sing lebokno. Mari biasa Mak. Dipek. Mboten anu apa biasa. Walah sendoke yo weh. Kuwi mati bandaku. Wes tak Mari ngene lho, Dos. Wah, iki goneng iki. Wah, iki aku seru iki Dek iki. Tembekane iki Nyimpen ki aku biasa arek. benda aku. Wes. Biasa nek bar maem. Langsung dadi ringkes iki mah nggone make le. Oh, bebere lho, Beb. Tunggoni. Tapi yang ngono kuwi nduk bagian nanti rewesi disikat disenine tertib. Wong. Sampeyan nganggo sandal intan. Tunggoni tetotno. Ditutke, Bu? Iya. Oh. Iso mbok coplok apa ora? Wong iki tertib, kondusif, alternatif, inisiatif, produktif, Ngintip. ngintip. Pokoknya barang tip-tipan. Titipan. Iku ditekokno di. Iki Bu yo untuk api helet iki anggek tak iklan ping 2 wis entek iki ora kene. Kok kandhane. Kok aku lihat kan suwi. Aku tak tinggu seni kan. Sampun iki order melih kok Mak kula. Pon. Niku jenengan. Terima kasih, Mak. Wes itu sambel iki ya beri satu. Jelali ya pokok iya aku karo Mak saikine melok api liat. Lihat. Ini Ya sing sing gawekne gawe ya. coba aku pe. Belas boten masak, Mak. Monggo nek review wong kula boten masak belas hari ini. Enjing mau kula gorengke telur, sosis. Empun. Kita tidak masak, Besti. Besti tidak masak. Beneran ki mau nggae sambel beneran. Niki Beneran. masak. Nggae sambelmu beneran. Beneran. Mengko ini beneran. Beneran niku sebuah anugerah yang tak terduga. Niki rencana kan ayo metu Bu maem ning jaba. Oke lah niki pun tak siapke Mak. Lho niki bajune iki engko ambek nggawa iki ambek tak iklan kok api liat. Lho wis tak gawa ning bio nggawa api alet. Iya lah iki. Asik terpuji. Ajeng nyuwun renang. Jam pinten? Jam sekawan. Oh, jam 4 ta. Nggih. Di mana, Pun Pak? adem. Pak Yodadi. Pak Yodadi, Pak Hadi. Hadi. Oh, di Pak Hadi. Nggih. Jam sekawan mengke kalih pentil-pentil kalih niku ya yoyo. Pak. Beto kuning. Kalih repas. Ngono kuwi yo aku yo nggawa ngene iki ambek mergawe. Iki kaya nggo. Oh iki. Ya ngono kene. Sing awake dhewe. Orang iklan ki mang konsen, Dok. Orang iklan, Dila Bering. Dila wis iklan. Pun Mas tunggal kok siji tok. Nggih. Nek iso ya 5 apa 10. Aduh. Loh. Lho Mas Dimas kadang sedina 30 cabut nek omat ngupload jenengan pek sedina mok sitok muncis ki kowe sok apan. Sik do awak apa alon-alon. Buke balung tuwek kadang adinem nek tak jak iklan iki kadang ya gelem, kadang ya ora. Ya sabar. Iki hal-hal yang perlu diprodukan lagi iki ya tak gawa.
sampean di nang YouTube yo ora dhewe di. YouTube kok padha nang ndi. Kula iki ngene mae. Iya, gue iki. Masih mau Ini punyamu. Sama, Mak. pun buker sana. Pun kesana ini pun. Ini punya Intan. Ambil aja enggak apa-apa. Sudah. Nah, gak apa-apa kucing. Loh, caranya ya di sini ngambilnya jangan di Iya, jangan di Ini. Nah, terima kasih Mama. Kok dikelante ya? Sampun. Sampun, sampun. Nah, bisa itu. Paling ngono sabar ya. Bukan ya yo Ya ya udah, ini taruh sana. Terima kasih Mama. Sampun, Mak. Sampun. Bu. Pon, ini jangan lupa saya juga ini ada teri juga. Dikau iklan. Koyo yo. Gawe sita menjelap-menjelip. Dapur iki ya Allah, Mak. Wes kingko gawe loro ae kingko. Dadi tatah mbek padha renang aku ning pinggir ya mbek kali promo wonten, Mak. Matang pisan. Pokoke ora bendina. Enten nopo di sekeliling kula sing pun pernah saya beli di aplikasi Oren niku kula promoke, Mak. Alhamdulillah niki kula tumbas niki kok nggih sing lirik nggih lumayan kathah. Alat untuk membuka mata. Mata enggak bingung banyu Kakak bunyikan ini dulu. enggak dibanyu. Oh, bukan. Untuk membuka tutup lama terus sandal-sandal ngoten niku uplek ngoten niku sing isine baterai, batu baterai ngoten niku. Pokoke nopo mawon alat pijet nggih kula promosikan. Alat pijet nggih tangannya ten iki sapa tak del mirsa. Iki gak tak gawe. Wis pokoke iki kali Intan ngoten niku kadang tak pijeti ya Bu ya. Alate ndi Tan? Iki lho ibuku duwe alat iki aja lali ya pemirsa. Engko dituku ya ben padha karo ibuku duwe alat iki nggih ngoten. Wis dipraktekke kula. Ya Tan ya. Ada iki partnere saya. Ora. Iya. Dan enggak tangannya sakit tapi Mangke dianu Mak ditutup ngoten mengke. Mangke ditutup ngangge hand sanitizer sing adem panas. adem panas niku. Tapi kan niki mungkin insyaallah kula tutup riyen ngangge sing plester ngoten niku, mengke selesai dibuka langsung di Sing anti air itu. nggih sing anti air niku kados nggih nganuni lukane kula operasi niku kan anti air, Mas. Terus kita mandi juga aman. Ngoten. Oh beneran ya salah iki ini. Aku gak masak. Esuk Dan mangitan tapi kan harus bukan kita makan siang di nggih. Pas iku makan siang, Mak, berarti. Iki lho pemirsa rahasia rezeki itu kita tidak tahu. Aku ki rencana wis Intan tak masakno endhog, tak gorengno sosis karo tempe, tak gaweno sambel penyet wis dimaem. Wis ben engko awan aku gampang kan arisan nek engko maem ning kono mbek mam jajan. Dilalah dadakan entuk rezeki yang tidak diduga-duga diteri. Kan aku gak eroh nek mama APK sini. Jadi ya Allah rezekine niat wae. rezekine maksudnya kula mboten ngertos nek jenengan badhe mriki ngoten lho. Kula kan mboten ngertos dadak entuk rezeki. Nika kan pamane nyuwun maem kula tumbaske Kentucky ngoten mawon. Nggih lapang. Nggih, Amisan-amisan ngene. Nggih. Kentucky ngoten nika ampun maem niki wau. Sing Dek Susi, nek sampean jek nuli anu Mbak aku ndek semur tahu. Iya gampang. Dilalah mae langsung rene nggo sego wis sambel. Segone beto Bu nika. Lah nika nggih tesik kok. Niki mengkene paling badhe renang yo maem teng Jawi to. Ampun badhe maem sedaya. Maeme mengke paling nggih sekitar sambil-sambil. Nggih, ngoten niki nggih. Oke. Semangat nggih Mak nggih, semangat jualan. Nggih semangat jualan, Mbak. Nggih, jenengan kan Mbak Dila, Mbak Mur, Mbak Intan. Ngonten ke Brugosot mau jadi mampir ning tes Nggih. ayo anu iki imbaga enek walang ayo ning gone Bu Yuni Nggih. gawe afiliat nang kono aku. Nggih. Ya wis pacu. Nggih.
langsung mampir mriki wae. Jenengan pokoke nek ajeng damel napa ngoten niku kula selalu di rumah mulai wis to. Monggo aku malah seneng ae iso merasakan produknya. Terima kasih Mbak Dilan kok tak tambahane apa-apa ngono. Wis entuk agi mesti ya. 10 menit. 10. Walah, gampang iki karek nambahi apa ngono. Mak makasih lho Mak jenengan menyempatkan waktunya ke sini nggih Mak. Matur suwun ya Allah. Sehat selalu Mak. Bayi sehat to nggih. Alhamdulillah Mak niki. Anggite kula niku kan Mas Mandor mriki to. Mas Mandor ngene Mas. Ikan bayi kan sudah lama, sudah tidak pakai oksigen. Alhamdulillah sudah belajar duduk, miring rono, miring rene, wes pokoknya bayi sekarang sudah bisa, maksudnya aktivitas ringan bisa, dan oksigen sudah tidak pakai. Sampai baliknya Mas eman-eman kok kan ngeten Mak, meninggalkan uang 1 juta, nanti oksigennya kembali, uang kan kembali. Nggih Bu, mungkin tak kondo kali hari ini. Nanti cukup ada Iki wau, tiba-tiba iki wau. mboten. Kondo Mas Dimas riyen. Iki yang ape bancaan dhewe ger fotoku. Nggih. Jeng mriki ndeng semua. Oh, wis. Nggih. Cuma iki ya. Nggih, jumah niku tanggal 23. kira bedene nduk nang sarep nduk. Nggih, pun. Aku ngorake Nggih. wali-wali biru. Nggih. Enten liwali-wali, enten Nogosari, enten mendut. Sing penting ki nek wong Jawa ngono kuwi pemirsa ku jenenge kuwi pamungkasan kuwi setahunan ngono kudu ditengeri. Sing mendut napa kersane didamel sore temen. Alah nggih lho Mak. Kula pun pesen godhong, ketan niku pun. Niku sore enten jadah enten apa. Kan kadang anak bayi kalau mau menjelang 1 tahun kuwi ngelingno wong tuane. Dan gawekno jadah. Anggere wis pasti anak jang. Pun wis pasrah wis mandang. Dek sore putune jenengan ngene. Mbah, dah. Mak jah, Nduk. Jah. Atine seneng mbok menawa apa digawekno jadah Mak. Mumpun panggih yo. Iya. No, lang pulang. Mumpun panggih Mak jah kan iso rasem langsung ayo pulang. Miung Mbah, nek empun Mbah niku cowotone pripun? Mbah miung niku kucing. Kan mados kayak kucing miung. Sesada-sada kaprah. Ning kono didikan VOC, mae. Ning kene didikan tentara. Diwarai nenek-nenek sawah. Wes Nduk makasih ya Nduk Dilian kok tak anu nih. Aku gak penak kok. Jan enten QRIS. Kok ngene piring kok ngene. Nggih. Mboten usah. QRIS ki mboten purun. Lah nek Kang Ares nggih. Mah, Ares untuk mambu. Nggih, balang. Jan yo napa? Mah kok nganggo ngene piring kok nganggo duit piring. Lah nggih mungkin nggih tumbas bensin ae. Masuk pisang nangoni duit. Lah kula anggeran nggih jan sangoni terus. Loro jan sangoni jan nyuwangoni terus. Aku sampe mbok balekno ngono ceritane. Nggih tak kelompokno. Lah bensin jenengan jenengan ape mantu udah gak yo mulai celeng-celeng. Makanya rajin-rajinlah kita membuat api liat. Ngelumpukno sangu sesuk nek make ape sunat ayo Ape monggo. dibalekno? Alah apa-apa kok dibalekno. Mak aku mbok sangoni mak aku yo kok seneng kok. Mak ndak aku apa disangoni dhuwit nduk aku kok penak. Mama yo Lek. Mama aku kok. Sangoni kok ora penak. Mama. Loh. Loh, pripun Bu niki Bu? Pripun Bu ngirit niki Bu? Kanggo tuku bensin, Dok. Lah kok tanggane Lah Tek. Mak duwe aku mak duwe. Oh, mau duit berarti purune niku Bu, kembang. Nggih. Ya Allah, mau duit tan aku. Kembang ini mengandung mistis. Aku mau duit, aku gak gila harta. Lah jenengan Gila kembali. Ya Allah. Malah kembali. Monggo gak apa-apa. Mak mboten napa-napa, Mak.
pripun ngeten niki Bu? Ya jangan ndok ben digawa, wis gak apa-apa ben digawa, gampang kok ditanggir neh. Mak. Mak, Napa ijol Bu niku Bu? Lho, sitok lah ya gak apa-apa. Iki kene gak ikhlas. Mau gak cocok kan? Ora ikhlas, ikhlas. Gusti aku kok pengen kembang. Mungkin dang niki lho rempiuk lho. Iki lho. Carane mengke niki dibuka, diilari tempon. Dadi kathah niki anakane to. Oh jenenge ngoten. Mungkin lah, jemboten siji ngeten niki napa? Iki aku tak tuku anu butuh jenengan tumbas pot kon 6, 1, 2, 6 niki lebih ketoke. Niki jenengan buka biak to. Niki kan pon pas pecah niki biak. Terus jenengan ilari, mungkin cuwepet, Mak. Loh, nek kok dibalekno malah. Aku gak pengen. Kok jaluk-jaluk aku pendulek. Piye lah, Dok? Mama ki piye lah, Dok? Aku boleh ki. Ya Allah, Mak. Kan udah dibetal. Wah, mama aku lek sanggup aku. Udah terus tak sangoni napa, Mak? Sanggup deh. Wah, Allah, ayam suwir. aku anu sing anu ben Tunggal tulang mercon. sing udah kau le. Nggih, sing udah wae pun pundi lah. Niki. niki sing ujo amin. Ini kan sing ucul niku. Niku sing ucul. Apa nah Des? Iki mergawe. Mergawe neh tat, mergawe neh. Mergawe nek tan ora ngurusi kowe. Kowe ndang urusi dhewe kok. Ndek gak pernah. Tenang. Enggak aku tak mulai yo nduk yo. Engko nek Raka nangis yo. Nggih, matur nuwun, Ya Mas. Bes, aku sepurane aku tak mampir-mampir ya Bes. Nggih, nggih, mboten Susah ya mampir-mampir iki. Ya Allah. Wah, aku. Mak matur nuwun nggih, Mak. Jenengan sudah memberikan segala sesuatu yang sangat indah hari ini. Nggih, Tunggu pokoknya aku salam karo Mbak Dewi kalau Nggih. aku gak mampir dhisik kan aku budal dhisik. Emang perasaan ya. Ya, Mak matur nuwun nggih, Mak. Nggih. Mugi-mugi sehat selalu, panjang umure, rezekine lancar. Setunggal itu kenapa? Napa le? Mboten napa-napa kalih iki mboten Mboten napa-napa. Niku dilar. Jenengan tumbas pot riyen diisi lemah paringi pupuk nggih, pupuk kandang napa pupuk napa niku le. Kan terus jenengan ilari siji-siji jenengan praktek ngeten lho mengke. Ya ten. Kasih Pak Jabat. Nek kula niku mau nyolong kembang, njaluk kembang, mutil kembang. Jadi tak dene panggon kembang lagi. Jadi tak abi lagi. Kok nyolong. Semuanya nggih pun nggih. Nggih, matur suwun. Matur suwun. Nggih mpun nek mah nggih mpun. Matur nuwun Nduk ya. Mbak Dila matur suwun ya Mbak Dila. Nggih. Nggih kula matur nuwun. Nggih nggih. Nggih. Siji-siji. Oh, kok kena sebating. Nggih lah. Nek loro-loro kok aku bathi. Nggih Mak. Ya Mak matur nuwun nggih Mak. Sehat selalu lancar rezekine sing ngene iki pemirsa. Wes karo Mak wis ngene iki. Dan pon hati-hati. Iki berarti 3 ya, Bu. Napa nih? Wah, aku tebak sing Mboten napa-napa niki iki sak menit akileh niki. Wow sing anakane kathah nek niku mengke dados 3. Cepet Mak mengke. Jenengan salap tenggene yup-yupan riyen ngoten nggih. Nggih, pun matur nuwun Mama. Wes buntase. Iya. Kula nduk anu nem nduk, bandu nem loro nduk. Bandu. Nah. Tempon pemirsa, demikian cerita siang ini. Alhamdulillah Mak Besti datang ke sini karo Mbak Dila. Mengaku dijaati. Halo. Nanti sore renang. Tapi Mbak Repa mau ke tempatnya Kinara dulu sebentar. Oke. Iya. Nanti tangannya tak endoplase dulu pakai itu loh. Kan itu kena nole, kena sakit. Ben gak kena air. Engko dikei. Iya, endoplas sing lah kan yang ngajak Mbak Intan. Yang ngajak renang Mbak Intan, masa gak diajak? Kan ke rumahnya Mbak Indah. Enggak. Enggak. Nah ini enggak. Nanti nek renang, Mbak Intan mau renang, nanti kamu diajak. Tapi sore, enggak sekarang. Saiki yo ning sirah yo teng-teng yo ndong panase pol. Ngono lho, sore-sore Mbak Repa ben ke tempate
Iki Nara lapin dulu. Wis tan sing urung garing ben tok. Engko esok tak setrikane. Dikanti dia. Iya le. Keran iki lho nang sik kita tutupe sik. Keran kamar mandi karo keran cucian piring nang kuwi ning meja anune. Wis doa terbaik untuk jenengan semua. Semoga sing sakit yang paling sembuh. Untuk pejuang garis juga diberikan omongan yang saleh-saleh. Iki lho nang, iki lho. Iki lime, gak iki piye lime? Oh, ono beda. Wis tak ganti, kerannya tak ganti. Kerannya diganti. Loh. Iya. Nggih pun pemirsa Intan pamit dulu nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Seumpama ada salah kata mohon maaf yang sebesar-besarnya. Engko nek pulang mangko kuwi, ya sing dosaren kono. Mbok Gong kok nek ganti ta maksudnya? Iya kan. Aku pengen tak jupuki kembe kae aku mah gak sida kuwi. Nganggo kiai. Oh iya, iya boleh. Wes pamit dulu. Cus.